Tuh lah kok malah sih. Gua ngarep salin kok. Itu sedang sih. HP. Wah, HP ini sopo iki? HP temenan apa utuh oh? Wah, HP iki. Wah. HP ini sopo ra? Wah, lah kok ono sing ngerjain maning. Tapi iki ono taline. Cut, Bro. Wah, cut bae iki, melayan ki. Nah, dicekel kena. Wah, melayan ki. Melayan nemen iki. Wah. Nono wong. Cut ya. Melayan ki. Wah, melayan HP anyar. Hihi. Wah, pas kuwi. Ono omah iki, ono omah. Leboni bah. Kula nuwun. Kaya ana wong. Kula nuwun. Nah, Ra, bener ana wong. Yo, nyuwun apa? Monggo. Yo, mlebu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buka pemen sebelah kok. Yo, Geser ah. kok ngriyan? Pinteran kok. Astagfirullah. Kok ngopo pakaiane ngono Lah nyong apa jenenge panong omahe wong-wong arep mertamu, tapi nyong ora duwe dasi, sepatu, yang apa? Kaos kaki. Ya, kaos kaki ora duwe. Dasi ora duwe, sepatu. Ah, pokoknya kuwi ora duwe kabeh lho nyong. Lah koyo ngene ku tak tinggone ku ora timbang ora duwe. Nyong kan pingine kok main koyo wong kantor-kantoran ke lu gagah keren. Pola iki. Wis kacamata nang kowe iki bareng kok. Detak itu wis. Wis, piye? Nganu apa jenenge maksud kedatanganku ke sini iki saiki Yo saiki. rencana iki panjaluk promosi jaluk promosi yo kuwi pokoknya jaluk promosi Promosi apa? promosi channel YouTube Pak ngerti pura YouTube Udah ngerti lu promosinya sabun. Ngene kae kok. oh ya kuwi beda dari yang lain pokoknya kene iki anti air Suara sabun-sabunan mana kok? heeh pan promosi channel YouTube waduh apa pura Oh, lah iki. ono beneran iki Yo, piye? yo buka daerah Yo ora ngerti YouTube apa. YouTube kurang ngerti wis buka aplikasi YouTube. Yo. Terus. YouTube. Heeh. Buka. Buka. Nah. Buka wis buka. Heeh. Nah, kowe luru Bator channel iki. Nah, kowe luru Bator channel. Wis. Iki Pak. Nah, kuwi pas kuwi. Terus kuwi lagi nyong keren ra. Do. Kenapa persis kuwi kok. Itu. Wah, Wis piye? Heeh, piye? nganu apa jenenge kuwi sing abang-abang kuwi tulisan subscribe di pencet. Ini. Hah? Aku kurang nemen. Pencet. Ini. Kurang seru. Dah.
Nah, yo aja bolak-balik aku batal malah. Oh, lah Sing kromo. sing pisan bae tapi sing nemen cetul. Ngene. Nah, sip. Wis iki. Iki geledak ini yo. Wes tul. Jadi lonceng rade mati. Eh, Itu pencet foto maksudnya itu nek yo upload video-video sing terbaru. Lah main muni krik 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 krik. Ya kok pipi pokoke. pencet. Pencet iki. Lah pencet. Wes. Nah, sip. Karo kira gambar jempol di kuning. Ngene. Nah, Iki. nah, maksudnya pencet Oh. ning ngene. Seru ora iki? Ojo seru-seru. Biasa. Pecah. Wes. Nah, sip. Suwono. Wes. Wes. Oh. Lah punya perusahaan sedot kowe. Ora, anti kuwi kan apa jenenge gampangnya sampean kuwi berlangganan karo karya-karyane nyong, berlangganan karo nyong lho. Lah kok tipe sedot aja tetep ra? Ya ora. Kuwi mung cuman berlangganan nek ngene lho nek nyong upload video lah sampean kok diweni ngerti ono pemberitahuane. Oh. Ngerti? Nah, Deng. lah ngomong-ngomong nyong nek mau ora kaya ngono iki. Loh, Berarti nyoba kaya iki. nyoba ono ngombe. Lah ono apa? Onone kursi nggo jigong. Kursi. Yo wis nyong tak pamit sepi lah. Heeh. Set ngomong-ngomong nyong pengen pamer pengen watul. Apa? Nyong nemu HP. Oh. HP nang arep. Ora ning arep kono kowe. Lho, dino arep mana sih? Nah, ning pinggir dalan, pojok pinggir dalan, pinggir sawah. Urung pengen Sopo pernah umur aku tuh wis cukup saya. rezeki anak soleh. Yo wis tak pamit cek. Yo. Yuk, salam cek lah. Aduh, kalah. Menang deh. Yes, pamit cek toh. Yo, hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tutup lawane. Wah, asik. Alhamdulillah, nunggu subscribe siji. Hit. Kacamatane nyong keri.